Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Surah Hud, surat Hud, di juz 11 akhir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud, utawi iki iku bab mertelake surat Hud. Dinamai surat Hud karena di dalamnya ada kisah Nabi Hud, walaupun tidak begitu panjang. Makiyatun, Makiyatun, termasuk surat Makkiyah. Surat Makkiyah itu adalah surat yang turun sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Jadi dalam masa 13 tahun pertama Kanjeng Nabi diutus sebagai rasul. Nanti di Madinah itu 10 tahun. Illa wa aqimis sholata, kejaba ayat wa aqimis sholata ila akhirih. Al ayah, tegese ing ayat berikutnya. Jadi sebenarnya yang bagus itu kalau seorang pembawa acara itu atau mubalig habis mukadimah kemudian menyebutkan ayat, kalau ayatnya membacanya tidak sampai akhir ayat, maka al ayah gitu. Tetapi kalau bacanya sampai akhir ayat, tidak usah pakai al ayah, langsung sadaqallahul azim gitu. Wa illa fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika. Lan kejaba lafat fala'allaka tarikum al ayata, se ayat sak berikute. Wa ulaika yu'minuna bih, lan lafat ulaika yu'minuna bih. Al ayata, ing ayat berikute. Mi'atun wasnatani, 102, au wasalasun wa isruna ayatan, utawa 23 ayat, 20, 122, 102 atau 123. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra, utawi alif lam ra. Allahu, utawi Gusti Allah iku a'lamu, luweh ngudaneni, bimuradihi, kelawan kersane ayat, bidzalika, kelawan mengkono-mengkono dawuh. Rata-rata tafsir Al-Quran ketika menafsirkan awal ayat, awal surat yang didahului dengan huruf-huruf hijaiyah seperti ini kira-kira ada 27 surat yang diawali dengan Alif Lam Mim, Yasin, Toha, Qof, Hamim As-Sajdah, dan seterusnya itu. Allahu a'lamu bimuradi. Hadza, utawi iki iku kitabun, kitab, uhkimat, kang den kokohaken apa ayatuhu, pira-pira ayate hadza kitab, utawa pira-pira ayat, apa ayatuhu, pira-pira ayate kitab, bi ajibin nazmi, kelawan nggawokake susunan, nggumunake susunane ayat itu, wa badi'il ma'ani, lan indahe pira-pira makna. Ya, karena yang membuat Allah betul-betul tidak ada yang bisa mengalahkan dari segi apapun. Kadang-kadang ayatnya pendek tapi maksudnya adalah luas sekali. Kadang-kadang ayatnya itu berakhir seperti sajak, tapi bukan sajak, tapi dia. ada maknanya tersendiri. Tapi begitu orang mendengarkan bacaan itu sangat takjub karena memang yang membuat Allah Subhanahu wa taala. Thumma fussilat, nuli den pertelaake apa ayat, buyyinat, den pertelaake bil ahkami, kelawan pira-pira hukum, wal qasasi, lan pira-pira kisah, wal mawaidhi, lan pira-pira mauidhah. Jadi keunikan Al-Quran itu dari segi hukum itu pas, dari segi kisah, karena bangsa Arab itu sebelum turun Al-Quran sudah biasa namanya dongeng, kisah itu, senang dengan kisah dongeng. Maka Allah menghargai, apa namanya, jadi orang itu kalau dihargai itu kan senang, dihormati itu senang. Allah cuma demikian menghargai bangsa Arab yang senang dengan kisah, maka ada ayat-ayat yang berisi kisah-kisah, dan kisah itu bukan cerita seperti sejarah, karena Al-Quran memaparkan kisah itu sebagai iktibar, pelajaran. Jadi tidak urut atau tidak panjang sampai detail, karena tujuannya adalah untuk diambil pelajaran. Dan kisah-kisah dalam Al-Quran itu ternyata terjadi sampai generasi sekarang masih berguna, seperti nasihat Luqman pada anaknya, bagaimana seorang Luqman menasihati seorang anak, ora ngguroni tapi memberikan arahan. Nabi Ibrahim ketika mau menyembelih anaknya mengajak bicara dulu, "Bagaimana pendapatmu?" Madza taro gitu, "Bagaimana pendapatmu?" Jawab anak, "Qala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." "Bah, pun ton jenengan laksanakne, insyaallah kula sabar." Nah, ini menjadi pelajaran bagi kita ketika memondokkan anak atau mau menyekolahkan di mana, diajak bicara, "Sampai pengen pondok sing model piye?" Sampai orang tua kalau ngerti tanya temannya, memberi arahan. Jadi tidak memaksakan, karena masing-masing anak mempunyai wadah sendiri-sendiri. Sing ra bakat mondok ya ning diniyah, sing ngaji-ngaji. Wal mawaid min ladun hakimin, saking ngarsane zat kang maha wicaksana, saking ngarsane zat kang maha wicaksana, yaiku Gusti Allah, khabirin, tur zat kang ngawasi, ayillahi, tegese saking Gusti Allah. Ya, kisah-kisah itu masya Allah, betul-betul kalau dipelajari bagus sekali. Bagaimana seorang Nabi Nuh, seorang yang soleh, ternyata anaknya ada yang kafir, ternyata istrinya juga kafir. Ini kan menjadi pelajaran ketika orang tua yang satu sregep ibadah, siji ya ra patek, ya wis pira-pira. Nabi Lut itu soleh, tapi garwane ya pejuang LGBT. Jadi itu ujian masing-masing orang. An alla ta'budu, ai bi alla ta'budu, tegese kelawan yen to aja nyembah sira kabeh, tegese kelawan yen to aja nyembah sira kabeh illallah, kejaba ing Gusti Allah, kejaba. Pantas Gusti Allah disembah karena Dia yang menghidupkan buah-buahan, yang memberi rezeki kita, yang memberi kita nikmat sehat, yang memberi kita kemampuan-kemampuan bisa begini begitu. Semua adalah pemberian Allah. Beri kita kesempatan yang banyak untuk beribadah. Ada seorang tua pada zaman dulu, pada zaman Kanjeng Nabi, tapi sudah agak jauh. Dia hidupnya di jauh, di pelosok, nggak bisa berjalan, nggak bisa ngambil. Didatangi oleh Umar radhiyallahu anhu, "Kok jenengan anu?" "Alhamdulillah, kula niku pun alhamdulillah keranten lesan kula tesih saged nyebut kalimat-kalimat thayyibah. Begitu dikasih tahu anak jenengan sedo, alhamdulillah Gusti Allah maringi anak kula sedo dalam keadaan baik." Selalu alhamdulillah, lalu alhamdulillah. Pernah ditawari menjadi seorang pejabat ahli hukum, tidak mau, tidak mau. Nah, itu jadi yang bagus adalah setiap saat mengucapkan alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Oh, saya ini kalau namanya petugas lapangan ya kadang moro-moro Babatan, moro-moro ning Bingi, moro-moro ning Pasiraman, Wonotirto, ning Ponggok. Terus moro-moro ngono kuwi wis rawan ra bengi, pokoke wis udanan ya Gusti Allah sing ngethuki udan, pilek ya Gusti Allah sing maringi. Nanti bahasa itu linu, wis Gusti Allah sing maringi. Alhamdulillah didadekne wong sing apa enggak? Tasik nggih, tasik surat. Oh, enggak, aduh, 12. Surat Yunus. Surat apa? Al-An'am. Oh, bisa Radio Persada. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kadzabuka, mongko lamun gorohake sapa wong-wong kafir ka ing sira Muhammad, fima ing dalem perkara ji'ta kang teka sira bihi kelawan ma, faqul mongko ngucapno sira lahum keduwe wong-wong kafir, rabbukum utawi pangeran sira kabeh iku dzu rahmatin zat kang kagungan kawelasan wasiatin kang jembar. Ini ajaran Kanjeng Nabi didhawuhi ngene, lek kaummu gorohne awakmu, ngrasane awakmu, ngelokne awakmu, faqul rabbukum dzu rahmatin, pangeran sira kabeh iki welas, duweni welas kang jembar. Jadi orang itu kadang beneh itu kan bertahap ya. Biar rapat tak beneh, susi beneh, pancen ya ngono kuwi. Sing penting tambah wawasan, tambah ilmu, tambah pengalaman, akhirnya itu oh ya ora enek wong padha. Kono karepe rono, aku sirku ngene bae kono ora. Ayo wis biasa. Ya, dihadapi dengan ora usah dipikir jeru-jeru, kok malah mumet. Jadi biasa. Haitsu lam yu'ajil, sekirane ora agi-agi sapa rabbukum, sekirane ora ngagi-agi sapa rabbukum kum ing sira kabeh bil uqubati kelawan siksa. Itu kelebihan umat Kanjeng Nabi. Kalau umat dulu mendustakan ayat, memusuhi Nabi, langsung ditimpa musibah sampai mati. Kaumnya Nabi Hud, kaumnya Nabi Soleh, kaumnya Nabi Musa, siapa, Fir'aun dan bolone. Kalau Kanjeng Nabi SAW, umatnya itu diberi waktu. Bahkan di dalam tafsir Ibnu Katsir itu, ketika seseorang berdosa, melakukan dosa, Maka malaikat yang sebelah kiri ini tanya kepada malaikat yang kanan, "Piye catat?" Yang kanan bilang, "Tunggu dia 6 sampai 7 jam. Kalau dia tobat, nggak usah dicatat. Kalau dia nggak tobat, baru dicatat. Dan dicatat pun hanya satu kali, hanya satu kali. Sedangkan kalau niat baik, sudah pahala satu. Lek dilaksanakan, 10 pahala." Jadi sing akeh niat sing apik ae. Aku niat sesuk poso, bae ora poso. Sesuk arepe nyang masjid, bae ora. Pokoke niat. Niat. Niat selalu yang bagus-bagus. Wa fihi lan ing iku ing dalam ayat talattufun. Talattufun itu apa jenenge, kelembutan, bidu'aihim lawan ngajak wong-wong kafir, ilal imani maring iman. Nah, ini Kanjeng Nabi itu masih diperintahkan lembut kepada umatnya. Anak wong yang masjid pipis ning serambi, Kanjeng Nabi ya udah, "Umar, jangan, jangan keras, cukup ambil air disiram, selesai urusan." Nah, gitu. Rasah kaku-kaku. Kanjeng Nabi, fabima rahmatin minallahi lintalahum, karena rahmat yang kau miliki, Muhammad, lintalahum, maka engkau bisa lembut kepada mereka. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, nek awakmu kaku, lang faddu min hauli, niscaya mereka akan lari. Wong dengan halus saja belum tentu ikut, apalagi dengan kasar. Nabi Musa sama Harun disuruh dakwah pada Raja Fir'aun yang jelas-jelas kafir, faqula lahu qaulan layyinan, ucapkan dengan kalimat yang lembut, la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha, mbok menawa dhek iso eling, wa yakhsha lan wedi marang Gusti Allah. Padahal Gusti Allah ngerti nek Firaun ora bakal iman. Nyapa Firaun kok apa? Nah, nyapa Gusti Allah merintah Nabi Musa berdakwah dengan lembut? Nah, Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya menjelaskan, kepada orang yang kasar, kepada seorang penguasa, dakwah itu harus lembut. Biasanya gampang tersinggung, nek pejabat ya disinggung gampang tersinggung. Nah, kudu lembut. Nah, itu nah, ajaran seperti ini penting bagi kita. Nah, ajak-ajak itu dengan lembut, dengan nah, mudah-mudahan cocok dengan kersane Gusti Allah, wong kuwi digawe dioleh hidayah. Wala yaruddu lan ora, wala yuraddu lan ora den tolak apa ba'suhu siksane Gusti Allah, siksane Rabbukum, adzabuhu tegese siksane Rabbukum, idza jaa nalika teka apa siksa. Nah, kalau umat Kanjeng Nabi ini, umat Muhammad ini, ketika musibah itu sudah turun, tidak bisa ditolak. Banjir kok wis mulai mili, wis ra iso dicegah. Ndonga ora iso. Tapi bisa bermanfaat doa itu ketika musibah belum turun. Maka doa itu termasuk tadfa'ul bala. Ad-du'a'u tadfa'ul bala'a. Iso nolak. Itu namanya takdir mubrom, takdir mu'alak ya, takdir mu'alak. Jadi sing sregep donga njaluk Gusti Allah, ya Allah, dilalah wong kuwi nek badhe diparingi, diberi kemampuan untuk berdoa. Allah, panjenengan paringi kula ngeten, panjenengan paringi kula, panjenengan tebihaken saking, diparingi kemampuan untuk berdoa sehingga cocok dengan kersane Gusti Allah, ndak menimpakan kepada dia. Anil qaumi saking kaum al mujrimina kang dosa-dosa. Tidak bisa ditolak musibah itu dari orang yang berdosa, idza jaa nalika musibah itu sudah datang. Sayaqulu bakal ngucap sapa alladzina wong akeh asyraku kang nyekutokake sapa alladzin, lau syaa lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah, ma asyrokna mongko ora nyekutokake kita. Nahnu ya kita, wala abauna lan ora bapak-bapak kita, wala haramna lan ora ngaramake kita, min syai'in saking suwiji-wiji. Ini ucapan orang musyrik. Nek Gusti Allah ngersakne, aku ora musyrik, mbah-mbahku mbiyen ya ora musyrik, ingsun ya ndak ngaramne sesuatu. Nah, itu ndak boleh. Aku ki ya wong ra duwe, aku nyolong ya mergo sing ngersakne Gusti Allah. Jenenge faham Murji'ah, faham anu, faham Jabariyah, paham Jabariyah. Aku ngampleng awakmu, sing ngampleng Gusti Allah iki. Nah, itu ndak boleh karena manusia diberi akal. Jadi tengah-tengah antara kemampuan dirinya dengan kehendak Allah itu tengah-tengah. Nah, itulah paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nek paham Mu'tazilah atau paham apa jenenge sitok iki, lawane Jabariyah apa? Qadariyah. Nah, Qadariyah yang diikuti oleh Mu'tazilah itu ndisikne akal. Jadi sampai mengatakan orang yang berdosa besar itu tidak di neraka sama tidak di surga, di tengah-tengah. Ning ndi tengah-tengah? Baik fi manzilin bainal manzilataini, di suatu tempat di antara dua tempat. Tidak, orang berdosa ya di neraka kalau tidak diampuni. Orang yang beramal ya di surga. Itu tempatnya ada dua itu. Kemudian wala abauna wala haramna min syai fa israkuna mongko utawi oleh nyekutokake kita, wa tahrimuna lan oleh ngaramake kita iku bimasyiatihi kelawan kersane Gusti Allah. Fahuwa mongko utawi Gusti Allah iku radhin zat kang ridho bihi kelawan apa jenenge israkuna wa tahrimuna. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala hale Maha Luhur sapa Allah, kadzalika kaya mengkono, kama tegese kaya barang, kadzaba kang gorohake sapa haula mengkono-mengkono wong, kadzaba uga nggorohake sapa alladzina wong akeh min qablihim kang sadurunge alladzin, kang sadurunge alladzin, rusulahum ing pira-pira utusane alladzin. Yang ngono kuwi kelakuane wong musyrik. Aku ki gur melok mbah-mbahku, mbah-mbahku mbiyen yang ngono kuwi, aku yo melu. Nah, itu namanya taklid buta. Taklid buta itu suatu saat memang boleh ya. Misalnya urusan malam nanti sudah Ramadan apa belum, malam nanti sudah Idul Fitri apa belum. Nah, itu kan ilmu yang begitu kan tidak semua orang tahu, maka taklid kepada kiai atau ahlinya. Maka pemerintah berkewajiban memutuskan besok puasa, besok Idul Fitri itu karena mereka yang punya alat-alat untuk mengetahui apa namanya waktunya itu. Dan alhamdulillah pemerintah kita itu pedomannya adalah rukyat, rukyat dengan hadis sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu apa terusnya, kalau kalian terhalang oleh mendung sehingga tidak ketahuan yang namanya bulan tanggal 1, kan bulannya kan kecil, terus kelingan mendung ketok, maka sempurnakan bulannya bulan sebelumnya, berarti bulan Sa'ban. Biasanya nyawang rukyat itu kan tanggal anu, tanggal 29 sore. Nah, nanti kalau bulan tidak kelihatan berarti disempurnakan sampai besok, besok tanggal 30, sok bene mesti poso gitu. Karena bulan itu maksimal tanggalnya sampai 30. Tidak ada yang 31. Yang 31 itu Masehi. Nah, Ramadan juga begitu. Kalau sore itu kelihatan bulan, se-Indonesia yang kelihatan hanya satu tempat. Terus dia disumpah, berani bersumpah, ya sudah. Satu itu sudah menjadi bukti bulan sudah kelihatan. Nah, posone 29 dino. Wah, seneng kabeh. Masuk aku orang seneng. 29 dino sesuk wis bodo ora poso. Tapi kalau nggak ada yang bisa melihat, nggak ada yang bisa menjadi saksi diambil sumpah, maka berarti bulan tidak kelihatan semua, maka disempurnakan menjadi 30. Itu rukyat. Delok pakai mata ini, pakai alat tapi pakai mata, tidak pakai hitungan atau hisab. Ya bolak-balik ya hisab jane ndak usah cerita-cerita. Aku ora cerita tapi ngunekne sound. Allahu Akbar, ya padha ae. Jane nderek Mbah Yai Tamami, Mbah Yai siapa, Umar Jalan Sentor, ndak cerita-cerita karena memang hisab ya. Hisab itu hitungan. Dan hisab itu meleset titik karena wis berubah. Kadzalika hatta dzaqu, hingga rasakno sira kabeh, ba'sana ay adzabana, ing siksa ingsun. Qul, dawuhno sira Muhammad, hal indakum, ana ta ana sandinge sira kabeh, min ilmin, saking ilmu, bi annallaha, kelawan setuhune Gusti Allah iku radin, ridha, bidzalika, kelawan mengkono pendirianmu atau ucapanmu, fatukhriju, nuli ngedalaken sira kabeh, hu ing apa jeneng, ing ma, ing barang, lana, keduwe kita. Ai la ilma, tegese ora ana ilmu iku maujud, indakum, ana sandinge sira kabeh. In tattabi'un ai ma tattabi'un, ora manut sira kabeh, fi dzalika, ing dalam mengkono tinutur, tegese ngaramne sesuatu utawa menyekutukan Allah, illa dzanna, kejaba ing penyono. Wa in antum, kalau di ayat lain kan inna ba'dhanni ismun, sebagian besar. Jadi dzon itu keyakinannya hanya 25%, 75% itu tidak yakin, itu namanya dzon, penyono. Kalau syak mamang itu 50% yakin, 50% mamang, syak mamang. Kalau apa satunya lagi? Jadi makanya penyono atau dzon itu dilarang karena kebanyakan itu mengandung dosa. Nyono iki wis meh yakin, 75% meh yakin. Meh yakin nek sing dinyono ki bener, padahal hanya tingkatannya penyono, ora yakin. Apalagi kalau menuduh zina. Oh, zina karo kae lho. Itu kalau tidak bisa mendatangkan empat saksi atau kalau tidak bisa mendatangkan empat, dia bersumpah demi Allah empat kali, yang kelima dia sumpahnya siap mendapatkan laknat dari Allah kalau dia berbohong. Nah, itu bahayanya suudzon sama orang dalam urusan zina. Wah, besar itu ancamannya. Nah, Sayyidina Umar itu pernah, "Apa weruh tenan?" "Nggih kula roh." Kaya apa jenenge, pucuke mangsi, apa jenenge, pucuke niku, pucuke celake mlebu ning adahe celak, ngoten niku. Sampai begitu Sayyidina Umar. Lek ra roh didera, didera. Lek berani sumpah utawa roh dhewe, mendatangkan saksi empat orang, maka baru diterima tuduhan dia. Itu urusan zina seperti itu. Wa in antum lan ora ana utawi sira kabeh, ma antum ora ana utawi sira kabeh illa takhrusuna kejaba goroh sira kabeh, takdzibuna goroh sira kabeh fihi ing dalam perkara. Qul dawuh sira Muhammad, illam takun lamun ora ana lakum keduwe sira kabeh apa hujjatun hujjah, nek awakmu ora duwe alasan, falillahi mongko iku kagungane Allah al hujjatu utawi hujjah al balighatu kang sampurna, at-tammatu kang sampurna. Falau sya'alan mongko lamun kersa sapa Allah hidayatakum paring hidayah sira kabeh, lahada yakti nuduhake sapa Allah utawa nyekti paring hidayah sapa Allah kum ing sira kabeh ajmaina halih sekabehane. Jadi orang itu tidak beriman atau orang itu membangkang itu memang sudah ya wis ditulis ning kono, wis ditulis. Maka disinilah ketidakbolehan kita memaksa atau memarahi dia karena dia tidak mau beriman. Ya misalnya ajak-ajak, sebab urusan hidayah itu Allah yang kuasa. Manusia hanya mengajak. Nah, mengajak ini tidak boleh waleh terus, karena Allah itu menilai seseorang atau ya seorang pemimpin atau orang per orang lah, itu dinilai usahanya, bukan hasilnya. Kalau hasilnya Allah yang menentukan, kalau usaha itu yang bisa dilakukan. Fa innama alaikal balagu wa alainal hisab, itu di juz 13. Kewajibanmu hanya al balag, menyampaikan. Wis, urusan hidayah itu urusan Allah, hak ingsun. Lah pripun mboten iman-iman kula ajak? Yo aja waleh-waleh, pokok ajak-ajak. Ajak-ajak terus. Makanya pengajian-pengajian itu tidak pernah berhenti karena apa? Ya pertama orang itu suka lupa. Yang kedua ya mengingatkan, mengingatkan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Elekno krana ngelekne iki bermanfaat bagi orang beriman. Fa in syahidu Qul dawuh sira Muhammad halumma ahdiru reneo, ahdiru reneo kabeh syuhadaakum ing seksi-seksi sira kabeh, tegese tekakno rene alladzina kang yashhaduna kang nyekseni sapa syuhada annallaha ing setuhune Gusti Allah iku harrama wis ngaramake sapa Allah hadza ing iki alladzi kang haramtum kang ngaramake sira kabeh hu ing hadza. Tekano seksine yen Gusti Allah ngaramne iki ora, Gusti Allah ndak ngaram. Fa in syahidu mongko lamun nyekseni sapa alladzin fala tasyhad mongko aja nyekseni sira ma'ahum sartane alladzin wala tattabi lan aja melu sira sira Muhammad, maksudnya ya termasuk umate, ahwa alladzina ing pira-pira karepe wong akeh kadzabu kang gorohake sapa alladzin bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Ada dalam penelitian itu ayat-ayat yang begini ini. Jadi menghadapi orang yang diajak berengkel atau tidak mau itu kita bersabar. Yang kedua berpaling. Berpaling itu artinya ketika dia cerita ke sana sini alasan begini, kita berpaling, berpaling. Tapi nanti jangan bosan lagi, diajak lagi, dielek lagi. Kalau yasinan-yasinan itu makanya kita umumkan, monggo tonggo tepale sing dereng koncone sing dereng yasinan, monggo diajak yasinan. Diajak krono yasinan itu sedekah ning ngene wong sing wis semare, kirim hadiah doa, kirim doa, kirim apa namanya hadiah bacaannya Yasin, kalimat thayyibah. Itu Ahlussunnah mengatakan boleh sampai itu karena dalilnya. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Njaluk ning ngapura wong sing wis mati kok oleh. Sing ora oleh kan njaluk ning ngene wong mati. "Mbah, nomore sesuk piro, Mbah?" Tak oleh. فإن شهدوا فلا والذين lan wong akeh لا يؤمنون kang ora iman sapa الذين بالآخرة kelawan akhirat وهم hale utawi الذين بربهم kelawan pangerane الذين iku يعدلون أي يشركون iku يعدلون mengo kabeh يشركون nyekutokake kabeh. قل dawuh sira Muhammad تعالوا ayo to reneo kabeh أتل mongko maca ingsun أقرأ tegese maca ingsun ما ing barang حرم kang ngaramake sapa ربكم pangeran sira kabeh عليكم ing ngatasé sira kabeh أن لا تشركوا أن مفسرة أن itu مفسرة itu menjelaskan ألا تشركوا ing yen to aja nyekutokake sira kabeh به kelawan Allah lawan ربكم شيئا ing suwiji-wiji وأحسنوا lan bagusono sira kabeh بالوالدين kelawan wong tuwa loro إحسانا kelawan bagusi temenan. Di surat Luqman وصاحبهما في الدنيا معروفا. Jadi nek wong tuane ora beriman tetep disuruh berbuat baik, dikancani urusan duniawi. Kalau urusan ibadah ya tetap kita menjalankan sholat, ya kan, ajaran Islam. Ada orang tua yang tidak mau beriman, tidak mau ngamal apa, ya tetap kita ajak, kita mendampingnya sampai akhir hayatnya. Tidak boleh kita marah-marah. "Wah, Pak, iki ra gelem salat piye to?" Nyentai-nyentai. Tidak boleh. ولا تقتلوا lan aja mateni sira kabeh أولادكم ing pira-pira anak sira kabeh بالوعد kelawan den pendem urip-uripan من أجل إملاق saking arahe wedi fakir. Larangan membunuh anak karena takut miskin tidak boleh, termasuk nek anak wedok ora manfaat, wedok ra iso dadi pemimpin, ra iso, ora rasul nyambut gawe, pateni, ndak boleh. فقر tegese kefakiran, إملاق itu maknanya fakir. تخافون kang wedi sira kabeh ه ing إملاق نحن utawi ingsun iku نرزق paring rezeki ingsun كم ing sira kabeh. Jadi, jangan membunuh anak karena khawatir tidak bisa makan, karena نحن نرزقكم ingsun Allah iki sing maring rezeki, dudu awakmu. Aduh. Kalau begitu kan kita yakin orang yang punya anak apalagi masih mencari ilmu, nah itu dijamin rezekinya oleh Allah. Saiki rong enek, bayare sesuk terakhir ya, dilalah arepe sesuk ya bengi utawa esuk wis oleh silihan. Oleh silihan berarti oleh rezeki kok ngene Gusti Allah. Ya nyileh ora apa-apa, pokok iso balekne. وإياهم lan ing أولادكم وإياهم lan ing أولادكم ولا تقربوا lan aja parek sira kabeh الفواحش ing pira-pira barang kang jember الكبائر tegese pira-pira dosa gedhe كالزنا kaya zina. Zina itu istilahnya fahisyah, jamae فواحش, karena kotor bahkan melewati batas. Batasnya mana? Batasnya pernikahan. Nang kene pelacur kan sing nganggo wong pirang-pirang, wong turane wong, sisane wong kok gelem. Wis bayar sisane wong. Nah, itu فواحش. Makanya sampai sekarang belum ada obatnya. Namanya HIV AIDS itu belum ada obatnya. Pakai kondom. Kondom itu masih bisa masuk, masih bisa. Bisa menular walaupun pakai kondom karena. HIV AIDS itu lebih kecil dari apa, lubang-lubangnya kondom itu. ما ظهر منها, ما ing barang, ظهر kang katon, منها saking fawahish, وما lan barang, بطن kang ora ketok, ora ketok apa ما, أي علانيتها tegese ngedengi fawahish, وسرها lan samare fawahish. Aja nyedeki zina, baik ngedeng maupun samar. Dulu saya waktu mau dikirim ke Mesir MTQ itu kan ditaruh di Pasar Senen sana, di hotel itu kan. Besoknya berangkat itu malamnya jalan-jalan, 100 tahun Jakarta, jalan-jalan pasar itu. Ah, pulangnya itu ada cewek yang pakai jin, "Mas, mas, ini mas, 25.000 aja," karo lerekannya duduk nih. Ya ora ngerti nek peserta MTQ ditawani ngono. Aku tahu bengi-bengi tawani itu. Saya 25.000 punya uang segitu waktu itu. Nah, tapi tak, ah, ra patek ayu, ora pengen blas, tidak tertarik. Nek ayu ya mbok, jokno ae. Jadi sampai dilerek nih pada tahun 99, tahun 1999 itu di Jakarta sudah begitu, malam hari pakai jin, lerekannya diporot nih 25.000. Kalau di Pandaan, di mana, Prigen itu, Pak Yai Kholik, mantune Mbah Yai Narawi kan malam itu nginap di hotel sama saya. Paginya dia jalan sendiri ke atas beli kopi. Beliau kan senangnya kopi, sambil tanya-tanya itu berapa di sini. Katanya itu 15.000 sampai 250.000 harganya itu. Jadi macam-macam. Dan gua kok sampai telitine tekok-tekok ya. Kalau اللهم اغفر له وارحمه وعافه. ولا تقتلوا lan aja mateni sira kabeh, النفس ing awak-awakan, التي حرم kang ngaramaken sapa Allah Gusti Allah, إلا بالحق kejaba kelawan hak. Apa itu membunuh yang bisa menjadi boleh? Pertama, membunuh orang yang membunuh dengan rencana. Nah, itu namanya kisos. Hukum kisos itu boleh. Kemudian membunuh orang yang berzina muhson. Zina muhson. Wong wis bojo tapi zina karo wong liya. Nah, itu hukumannya kan rajam, dibandemi ngantek mati. Nek rong mati terus dibandemi ngantek mati. Ah, dalam tafsir Al-Munir karangan Profesor Dr. Wahbah Zuhaili diterangkan nek wong wis dihukum kaya ngono ki sok ning akhirat disiksa apa ora? Jawabnya di situ tidak ada siksaan lagi karena di dunia dia sudah mengelakoni hukumannya. Ning kene terus wong selingkuh ngantek duwe anak terus ra dihukum ngono piye ngono? Ora tobat kaya diancam. Apa neh ra ngakoni anake. كالقوط kaya apa jenenge, وحد الردة lan hukumane murtad, ورجم المحصن lan ngranjam wong kang zina muhson, ورجم المحصن lan ngranjam wong kang zina muhson. Zina kemudian قوط itu membunuh dengan sengaja, kisos, وحد zina, murtad. Jadi orang yang sudah beragama Islam kemudian keluar dari Islam itu di negara Islam, di negara yang Islam, Indonesia kan negaranya bukan Islam. Itu dikon tobat sampai tiga kali. Kalau tiga kali tetap tidak mau, maka penggal lehernya, dibunuh. Itu boleh. Orang yang murtad yang tidak mau bertobat itu halal darahnya. Ya sujono ning Indonesia orang ngono kuwi. Nek penggal dhewe, oh, cekal polisi. Karena aturan di Indonesia tidak seperti itu. ذلكم utawi mengkono، ذلكم المذكور. Utawi mengkono-mengkono kang tinutur iku wasa wus paring wasiat sapa Allah kum ing sira kabeh. Paring wasiat itu berarti perintah. Kum ing sira kabeh bihi kelawan dalikum la'allakum supaya utawi sira kabeh iku taqiluna gelem mikir kabeh, tatadabbaruna gelem angen-angen sira kabeh. Wala taqrabu lan aja parek sira kabeh malal yatimi ing bondo yatim illa billati kejaba kelawan barang, ai bil khoslati tegese kelawan sifat, allati kang hiya utawi allati, hiya utawi allati utawa al khoslah iku ahsanu luweh bagus. Jadi boleh sebenarnya kalau ada anak yatim kemudian hartanya kita pegang, kita kembangkan, itu boleh. Tapi umumnya wong ra wani. Nek enek wong mati kok ninggalne yatim, takziah nu kei panganan ndak gelem mangan. Wedi kuwi barang cah yatim. Ya sing di omah terus mikir. Itu bukan harta yatim, itu sudah di apa resmi urunan keluarga atau berasnya dari becaan itu. Jadi ora jimuk ngono. Tapi umumnya wong kene lek takziah ning kene wong sing mati ninggal yatim ora wani mangan. Nek ngono ya diumumne pisan. Iki ndak pakai makan ya. Sing di omah sisan le ra masak. Kadung dimasakne ora enek sing mangan, mesakne sing gawe, sing masak. Itu sebenarnya boleh. Asal sudah ada yang berani mengatakan itu bukan dari anak ya, dari hartanya yatim. Utawa yatim punya bondo, kemudian oh, ada orang yang sanggup mengembangkan, boleh dikembangkan. Tapi kalau dia yakin tidak bisa mengembangkan, maka tidak boleh. Ini aslinya ngono aslinya. Billati hiya ahsan, dengan sesuatu yang lebih baik, mengembangkan hartanya anak yatim itu boleh. Tapi kalau nggak ada yang berani atau nggak bisa ya nggak usah. Wahya utawi allati iku ma barang fihi kang tetep ing dalem allati kang tetep ing dalem ma solahuhu utawi maslahate yatim. Jadi mengembangkan harta yatim yang lebih maslahah, misalnya tukokne sawah terus ditanduri. Nah, sawahnya kan panggah utuh. Nah, tukokne wedhus sing sajakane sing tukang ngingoni ahli tenan ya insyaallah ndak apa-apa. Tapi nek ejakane ra iso ya ndak oleh. Hatta ya blugha hingga tumeka sapa yatim asyuddahu ing pintere yatim utawa ing diwasane yatim, bi ayyahtalima tegese kelawan yen to wis ngimpi sapa yatim. Tandane balig yatim kalau laki-laki kan atau perempuan itu bermimpi mimpi basah, itu tanda bahwa dia sudah balig. Atau kalau tidak mimpi berarti dia laki-laki usia 15 tahun. Wa aufu lan nuhonono sira kabeh al kaila ing timbangan wal mizana lan al kaila ing takran wal mizana lan timbangan lan ing timbangan bil qisti kelawan adil, bil adli kelawan adil, wa tarkil bakhsi lan ninggal apa jenenge ninggal ngurangi. La nukallifu ora mbebani ingsun Gusti Allah ora mbebani nafsan ing awa-awan illa wusaha kejaba ing kuwasane nafas, tegese ing kuwasane awak-awakan. Gusti Allah ki wis ngerti menungso itu kalau diperintah puasa sebulan itu mampu. Nah, dulu kan dulu itu kalau dulu pada awalnya puasa itu kalau maghrib buka, terus bar buka kok wonge turu kuwi engko tangi turu wis ora oleh mangan ngantek sesuk sore. Akhirnya sahabat itu ada yang matur di Nabi, repot nih Nabi, ngeten ngabot tidur ndak oleh mangan neh. Akhirnya. Turunlah ayat لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah tidak membebani kecuali kemampuan manusia. Maka malam itu walaupun tidur masih boleh makan. Enggak bolehnya kalau sudah masuk fajar. Fajar sodik. Kalau tak apa jenenge kae? Tarhim. Tarhim iku oleh ora? Asline oleh. Asline oleh, wong kuwi urung wektu subuh. Tapi apa jenenge kae? Istilah apa kae? Imsak. Nah, imsak tuh. Imsak itu kan amsik, ngekero sira. Tegese ngati-ngati yo. Berarti nek pomo enek wedange jek separo gelas, terus rokoke jek utuh, ya tengen ngombe gelas boleh. Nah, sekiranya sampai azan itu sudah tidak makan lagi. Jadi batasnya ya azan manjing subuh. Nah, imsaknya jane sik oleh, tapi kon ngati-ngati, gur kon ngati-ngati. Umume wong imsak ora oleh mangan. Ora oleh iki maksudnya ya hati-hati. Asline ya jek oleh. Wong batasnya ya fajar sodik kok, ketika azan subuh itu. Panjang di dalam kitab fikih jelaskan, kumpul ngono piye nek anu ya, di apa namanya, pas azan ya selesai, itu masih sah puasanya. طاقتها tegese kemampuane nafas في ذلك ing dalem mengkono tinutur. فإن أخطأ mongko lamun salah sapa wong في الكيل ing dalem takeran والوزن lan timbangan, والله ta'ala utawi Gusti Allah iku يعلم ngudaneni sapa Allah صحة نيته ing benere niate wong, فلا مؤاخذة mongko ora den siksa iku maujud عليه ing atase man كما kaya barang ورد kang wis teka apa ma في حديث ing dalam hadis. Jadi kalau seseorang nimbang atau nakeri, dia sudah berusaha seadil-adilnya, kalau ternyata tidak pas, nah itu tidak termasuk disiksa karena dia sudah ada usaha. Seje karo tak timbangan dibanduli sing amprih apa jenenge, dibanduli ning ngisor, pembeli ndak tahu, sing roh bakule. Ha kuwi jenenge ngapek iki, ora oleh nek kuwi. Ingat, orang yang mengurangi takaran, yang tidak adil dalam timbangan itu dosa. Kaumnya Nabi siapa? Nabi Su'aib itu disiksa sampai mati krono penggayane ngapusi nalika dodolan, timbangane ora adil. Makanya التاجر الصدوق مع النبيين والشهداء والصالحين. Pedagang yang jujur wi bersama para nabi, bersama orang yang mati syahid, dan bersama orang-orang yang soleh di surga. Derajatnya tinggi sekali. Pedagang yang jujur. Berarti ya termasuk ya maknane nuduhne nek pedagang iki akeh sing ra jujur. Iki mau wis dinyang wong kono sakmene sampe nek ngenyang sakmono. Padahal ket mau ora nek sing ngenyang. Nah, muni ngono kuwi ora jujur. Iki barangnya kaya ngene, deloken dhewe, enek kekurangane ya kuwi barangnya pokoke kuwi. Aku njaluk regane sakmene. Lah kuwi sing bener. Lah kene wis dingonokne, sing pembeli ora ndelok-delok, sembasan mulih. Ubake ngono. Nah, salah pembeli. Kalau sudah dilihat-lihat sesuai dengan pesan pembeli, wis enek ngene iki ya enek cacate ngene iki diomongne. Nah, itu sudah ndak ada kesalahan. وإذا قلتم lan lamun ngucap sira kabeh في حكم ing dalam hukum أو غيره utawa liyane hukum, فاعدلوا mongko adila sira kabeh بالصدق kelawan bener ولو كان lan lamun apa lan senajan ana المقول له ing apa jenenge ucapan arai ucapan أو عليه utawa ing ngatasé makul iku ذا قربى wong kang duweni kerabat قرابة. Wong kang duweni kerabat. Jadi ucapkanlah yang benar, katakan yang benar walaupun kepada kerabat sendiri. Kerabat sendiri. وبعهد الله lan kelawan janjine Allah أوفوا tuhonono sira kabeh. ذلكم utawi mengkono kang tinutur iku وصى wus perintah sapa Allah كم ing sira kabeh به kelawan ذلكم لعلكم menawa-menawa sira kabeh iku تذكرون gelem ngangen-ngangen sira kabeh. Asline تتذكرون بالتشديد kelawan tasdid تتعظون ngalap pitutur sira kabeh والسكون lan kelawan sukun وأن pun ya pun ya, sampai di sini mudah-mudahan kita mendapat hidayah dari ayat ini. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. والسلام. الفاتحة. من الشيطان.